iki aturi. Kene panas mlaku Ora nggawa payung sandale diseret lamane mlentung Surabaya geger mungkin nang Madiun Jakarta dirungkut tetep merdeka panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret lamaane plentung Surabaya geger ngungsi nang Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Selamat malam, Nduk Cahayu. Selamat malam Om Ige. Nggih, lama enggak jumpa. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat, Om Ige. Om Ige pripun kabare? Ya dongamu, Nduk Cahayu, sehat. Alhamdulillah sehat. Panjenengan niku ketriyen nganti saniki niku awet nggih, Om? Awet piye? Tidak ada Perubahan nggih. Tidak ada perubahan, mesti tetap Awet nggih. Awet enom ngono ya. Pak Sigit niku kan wajahnya diformalin. Awet nggih. Unikan iki wiwit cilik lho, Pak. Angger biyen tak takoni, cita-citane apa, Nduk? Kula pengen dadi dokter kecantikan. Kebiyen pengen dadi dokter kecantikan. Tapi kan nggih mboten meleset, pranyatane piyayine nggih cantik, piyayine nggih anggun, tur ya pinter golek duit. Wah. Rumangsane kok Nggih. Sesuk terus bablas Jakarta. bablas Jakarta. Bar Jakarta terus Surabaya. Surabaya. Medion terus Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Iku. Mbak Niken kok ditimbali keluarga ageng Bu Ratih khususipun Mas Anggra. Menika kagungan nadar menika. Oh pun buka kupat war apa dereng? Dereng. Oh nggih bibar niki. Bibar niki. Niki nanti sebelum nembang lagun-lagun yang lain nanti ada request. Kenapa menika? Nggih meniki Mas Anggra badhe nembang sisan munggah napa niku jenenge nganu kupat luar. Kupat luar awit sampun dipun siapaken wonten nginggil nggih menika jenang piring patang abang, jenang piring patang abang menika jenang abang patang piring. Lah ya wingi lho. Jenang piring patang abang. Lah. Seneng abang petang piring. Heeh nggih. Kagem menapa kesuksesan luaripun pahargan wonten ing dalu punika Pak Sigit. Nggih. Tapi mbok bilih sepatah dua patah kata Mbak Niken untuk keluarga besar Ibu Ratih. Monggo Mbak. Sampun pirsa nggih Bu Ratih. Sampun. Sing pundi Mbak? Lambo. Menika ingkang lenggah menika. Alah Pojokan menika. Sing nika Jilbab hitam. damel moto. Kacamata kok mata kaca. Berarti Biru. nggih mugi-mugi kagem Burate sekeluarga besar lan ugi Ade Alfiano. Ya toh? Nggih, Betul. Dipun paringi panjang umure, Amin. sehat Amin. selamat wilujeng. Amin. Terus rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Buat Ade Alfiano semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Pokoknya tercapai cita-citanya. Doa yang terbaik. Betul, Mas Anggra Mbak Niken, Mas Anggra menika nadar. Nek kagungan momongan kagungan putra ngrawuhi Mbak Niken. Lah alhamdulillah pun lahir kakung nggih menika di Rasat. Oh ngaten. Berarti niki acarane kathah nggih. Kata tasakuran terus kitanan terus lahir napa niku putrane Mas Anggra. Pengiritan Nggih. ya. Terus esuk-esuk terus enten acara melih. Apa? Mendem niki lan niki kan dipendem. Alhamdulillah. Teng pojokan damel tolak balak. Nggih. Nggih. Om Yuto. Dalam Mbak Niken. Kamu boleh nggak di sini aja? Oh boleh. Aku Soalnya ya. kayak aku mencium aroma-aroma batang nggak enak gitu, tahu nggak sih? Masa sih? Iya kamu Kayak kalau di sini cium enak cium kan? nggak? Enak, seger, Kamu kalau hadap sini enak kan? enak. Coba kamu hadap ke sana Kok kayak, kayak ada teleknya ya? iya telek kayak untung nggak pecah enak gitu. gitu loh baunya. Iya, kalau begini kan loh pasangan serasi ideal Iya. sekali. Iya. Ibarat Romi dan Yuli. Kamu Romi. juga ibarat Romeo dan Juliet. Mbak Niken sebagai Juliet, mondol pencopet. Copet setara ya ning nggonmu kok. Lah ora pantes blas kok kowe nek karo Mbak Niken. Aja menghalangi kecantikan Iya, Mbak iya, Niken, iya, aja jangan, menghalangi jangan. mundura. Sama aja. Oh, Wah. wong kok usah.
piyayine lho menik-menik, cantik, suaranya bagus, bertalenta ora kaya anakmu. Ah, anakku sing wedok meng ngono ora apa-apa, tapi sing lanang le. Lho, anakmu sing lanang nyapa? Suarane apik. Lho, mboten kok suara apik. Bar lulus SMA. Lulus SMA. Heeh. Langsung ning Polres Rembang le. Wah, dadi polisi, Mas. Sing ngomong sapa? Lah ning Polres Rembang Kecekel kok. oh kecekel kok sombong iki lho kok iso. Ya kan Polres. itu buah jatuh apa? Buah jatuh. Buah itu kalau jatuh tidak jauh dari pohonnya. Iya kan dia pencopet anaknya. Ora mesti. Ora mesti. Lah nek pas digondol codot ya ceblok ya adoh. Oh iya iya. Pasar buah ke sak pasar buah tok ora ono wite. Maksudnya kacang ki lho gak ninggal lanjaran. Alah kacang enek sing nganggo lanjaran. Kacang apa? Kacang atum ora nganggo lanjaran. Ngengkel iki lho gula kowe iki kok. Iki lho Mbak Niken ki lho supaya lilih hatine kowe kudu ngrayu. Iso apa ora? Ndase kaya neker. Mbak Niken, Ya. kamu punya uang 2000 enggak? Ih. Kenapa kamu tanya gitu? Karena buat markir hatiku ke hatimu. Alah. Sekarang nggak usum kalau parkir itu uangnya 2000. Golek sing Sekarang usumnya QRIS. Qris. Kamu tahu Qris gak sih? Apa, Pak? Desa ora ngerti Qris. nyuri siapa? Qris iki lho sing diselempit nang kene iki lho. Kae Keris. Ya sing bener ya keris kuwi. Mbak Niken, Ya. mobil yang paling kamu suka itu apa? BYD. Enggak bagus itu. Yang bagus itu Ayla. Lho kuwi murah lho, Ndang. Ayolah. Ayla karena I love you. Nggak mau. Liwat akikmu lho Mak Meduk. Tara ben kenek kok iso. Rayuanmu tidak Rayuannya membuatku terpesona padamu. Tidak bisa membuat terpesona. Beda dong kalau dengan saya. Coba Iya. kamu. Coba pelok 6 sepinten Mas? 6 Aku suka kalau dirayu-rayu pakai gini. Lagu. Sayang Nimas kesayangan koyonge ya ora enak ora ya ora ya ora lho ya lagi ngene tok lho ya ora lagi ngene tok ya Mas Sigit lagi ngene tok kan wis klepek padahal cuma ngene Percaya nek Aku Aisik, aku tahu kamu. piye Iki pengemis. Apik. ya bener Kok kaya pengemis tenan. terima kasih. Sama-sama. kok iso terima kasih lho coba nek pancen kowe iso ya tunjukkanlah Iya, pakai kebisaanmu lagu-lagu kayak Am Yudo gini lagu yang nuansanya terbaru. percintaan nuansanya lho kasmaran Selindro. Wih, edan tayang kita ning Debakong alah nembang bliru iki mesti. Dirungono sik. Ya. Memanismu. Alah. Lancang sampean. nuansa percintaan nuansa Nuansa ketersinan. percintaan no. Oke Sopo manis. Wah, alah rusuhe tak Oh mikir tapuk ngene kok. Kuwi iki selentik. ini lho tapuk Ini, weh, ndul iki ora Momo Ya. jiji. momo jiji Rukun Islam. alah kok iso percintaan kok tekan rukun Islam ki lho Percintaan iki ben rukun. wah iso ya lagu sing nuansanya gandrung ngono kok iso yang ada kendangnya, yang ada ininya, semua gitu. main. Tetep selindro. Woi, pisan mau slendro. Ha, Sinebut pahlawan putri. oh iya. Niken itu ibarat seorang pahlawan. Pahlawan bagi keluarga, pahlawan bagi siapa saja. Cocok sesuai, cocok. Aku bar iki Mas Agra sing munggah. Bar Oke, iki dirapuki sik. Betul. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban kok Tuhan. Wong Tuban
kurban yo nyembah Tuhan. Oh iya astagfirullah aku kok kene iki nggon ketoprak lho kene iki. Ketoprak lho, kene iki ketoprak AW ngene ngono. Asli Wijaya. Kowe apa ora ngerti nek liwat enek tulisan AW. Oh iya aku lewat anak lamune tulisane AW. Tulisannya piye? AW. Putra Kanjeng Sira lawe. Putra Kanjeng Sira lawe. Bosipun wonten ngandhap kalih Mas Totok Sranta. Nggih. Duk kong prangbong. Kualik. Duk pranggung. Dok pranggung gong. Marai we. Salah. Wis salah lho sampean. Ketake Wiratmaya Sriuning coba digandrung. Bang, jak omong nembang terus. Yayi Sriuning. Wah. Mara gage caketa marang pun Kakang Yayi Sriuning. Apa enek Wiratmaya guyune kaya sabrangan ngono wi. Lah piye? Wiratmaya ki guyune sithik ae, paling ora ya ping 4 lah. Ngono ae. Yayi Sriuning. Ora usah ditungi nggo driji. Ya, pendadak Mara diitung barang. gage caketa marang pun Kakang Yayi. Wis pirang-pirang dina aku pengen Contohno cak Yuda contohno. Wong kok iso ngene lho mustikaning jagat tepung gelang anggonku ngupati wanutya sing dadi gegantilaning nala memani ing netra wong ayu katresnanku ya mung kanggo sliramu iki tenan jare lho Oh kanggo jare iki tenan jare lho ngono iso ora kowe isa iki tenan ngomong sik gage leh koke nganggo omongan sik Yayi mustikaning jagat ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5 ning bumi ya mung siji siramu sing tak tresnani iki tenan jare kaya kapake dol kaya nguntal pil pancen iki ya kaya padha karo rabi to iki Kok iso? lah wong kene wong kene pengen bodho nyedak karo awakmu ora iso mung aku sing iso nyedak iso demek iki tenan jare coba ganti sing Sriuning sing nembang nduk niki aku kepengin ngrungokke suaramu iki tenan ngono Dan aku kepengin krungu suaramu Yayi iki tenan jare Allah terus ya. Lah ya. Cuk perang Duk gong prang Duk pranggung bacana ngebelo bebelo arek bebelo golek kanca terus ngebel sik oh bebelo Wiratmaya nek mliti mlete cah mlaku rono terus jual mahal teteh oh iya waduh tan wurung Sriuning gundul gugur terus digunduli ini oh dadi kusumaning rasah wis metu cikal Bang rasah bangsa satu lagu Sriuning nanti ya, Mas. Request saya Mas Anggra nanti Denok nanti oke biar Sriuning sik siap oke monggo Sring yo Sriuning mesti kutuban laku tresna tenes sapaya berarti marang Raden Wiratmaya kang bos prasonso nantang berhenti
karya Mbah Sukron Suwanda. Cangkeme. Warek kok. Katresnan ning Wiratoya. Ning Dangdut luar biasa malam hari ini disiarkan secara serentak 11 channel. Wow. Hebat. Sigi channel Lampat Maja dan lain-lain. Wakeh tenan iki. Spektakuler Ning pokoknya. Sigi channel mau meh 2500 apa piro nggo. Halah. Jadi channel Mas Anggra barang. Nah, iki engko Mas Anggra ngono naik Mas Anggra. Diaturi karo ngeluari nadar kupat luar. nadar kayak kali jenang piring patang abang wau di anu. Tapi cepat. Lho, mboten. Mboten to dugi mriki. Oh, alah lawancak Mas Anggra. Mangga Mas Anggra. Alhamdulillah. Mik ya. Lah kok aku, Cak? Dal kene dal Kok aku iki? Dal mangga. Acara Saduk Jotos malam hari ini mempertemukan yaitu Mas Mondol dan Mas Anggra. Ya, Saduk Jotos. Moh, Mas. Moh aku, Cak. Lah, Keplinge ra karuan mengkilap blerengan aku. Tenanan, saestu. Saestu tenanan. Blereng aku. Mosok blereng. Nggih. Aku dhewe yo blereng. Nek jenengan ketutupan aku, Pak. Tak tutupi ngene rakyat aku. Oh, Gini sini. Aja gelem Mas Anggra mayah kaya dirubung uler. Selamat malam Mas Anggra. Nggih, sugeng dalu Mas Sigit. Nggih, mengke nembang kan ora ketang satembang kudu harus nembang wong nyatane. Sithik mawon nggih. Oh, kathah mboten napa-napa sing nanggap Mangke sampean. sing ningali niki langsung balik omah sedaya mangke. Mboten napa-napa. Mboten Kanca-kanca sing do ngonten mengki stase do. Nggih, terus recang-recang influencer sing TikTok-e lagi viral-viralnya tadi datang. Oh Nggih, nggih. langsung diundang. Jangan lupa follow TikTok-nya Rakago. Ragago. Ragago. Nganune piye mau jingle mau Ragago iki? Nggih, password-e niku mosok leh. Mosok lah. Ame Mosok leh. Ame bareng-bareng. Password-e Rakago mosok leh.
soleh mandese ra karuan. Muni pas soleh ababe jan. Brel. Niki nyanyi riyen apa ngluwari kupat nadar riyen? Luar. Nek sanjange niku nyanyi riyen. Oh nyanyi riyen. Nyanyi riyen. Larase pelok Pak Wit. Lagune Denok. Wah, Gandulane. dudu. Genduk Denok. Salah kabeh. Oh, niki Mbak Niken dados Mas Anggra niki sing nadar nek kagungan putra Nggih. nanggap sampean. Nggih, alhamdulillah. Wow, kita sudah ngevlog ya Mas. Wah, tidak lewat. Mukbang semua Mukbang. kita Mas Sigit. Termasuk Oh. Mas Sigit niki wow. Saya lontong tuyuan. Saya apa Bisi, mau nggih. angel jenenge ae. Apa? Panganan Jepang wangel jenenge. Apa Mas? Silgor to. Susi. Sushi. Oh, sushi. Namanya Mbak Susi teng mriki wonten. Nggih, Tadi sushi. saya mukbang bakgor, Basgor. basgor. Bakso goreng. Iya. Lat. Mas Sigit napa wong Mas Sigit? Lontong tuyuan. Lontong toyohan. Pokoknya isine maem-maem terus ya Mas. Jadi men ngonten kula dikabari Mas ditelepon. Nggih. Kita kok rodok niku ben singset sithik Mas. Men gayeng ngoten. Nggih, mangke ditukani mamah. Pripun? Nek mam ora iso alus sanjange. Oh, mantap. Mamah kan wonge rada alusan nek sanjange ngono. Laras percaya. Sami kalih kula. Kula ki bangsa halus kok. Kanca-kanca TikToker Sigit Channel jangan lupa follow juga channelnya Mas Anggra Rakagu. Nggih. Lagune Denok nggih. Nggih, Mas Oke, Sigit. oke. Nanti ini dipotong-potong dimasukkan channel Rakagu ya. Nggih. Ambil dari Sigit Channel boleh bebas. Oh, saestu. Nggih. Lagune niku kagem putra mawon, Mas Sigit. Mergo niku ceritane ngudang anak. Nggih ngudang putra. Lah nek ibuke nompun dikudangi terus. Oh. Ibuke nek isinane nggih muni tuko niku. Kalera umum. Makal. Di MC ini Cak Yudo, di MC ini. Oke. Baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, malam hari ini bersama dengan Cakra Ningrat Indonesia, rajanya musik segala macam musik ada di sini. Yuk kita sambut bersama-sama penampilan dari Mbak Niken Salindri yang akan berduet dengan Mas Raka. Go! Waduh, Sok leh. Oh iya, Mas Anggra channelnya Rakagu. Yuk coba Denok Mas, yuk. Mosok lah. Ada Mbak Niken Salindri dan Mas Anggra. Kadingaren. Bungaku nembus tekan kayangan, krungu suaramu, suara tangismu. Mbak Niken, taman ngukir indah bagusmu kaya cahya suci. Mungkin bisa ente ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku pisan neh mah. Sakrap muria bagusmu kaya karya suci. Mungkin iso ente ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku.
tepuk tangan untuk Mas Rakago, Mas Anggra. Pon plok kempon keturutan. Pun keturutan. Niki Titi Wancine ngeluari nadar. kupat luar. Nggih, siap. pundi-pundi karena properti. Monggo. Bu Ratih diaturi tindak mriki napa? Nggih, monggo. Masih Monggo. Kang Masih Kaleng panjenengan. Mas, kaleng Papa. Papa anu. Papa mama. Garba. Nggih. Nggih. Garba. Tuduk. Iya. Istri Mas, istrinya. Kalau istrinya sampai Mas. Papa. Mbak Bulan monggo karo Mas. Karo Cik Rasat sisan. Wis sampirke mari terang-terang sampirke. Sing sayo sing rukun kalolo. Di mana istri? Mbak Ini Mula. momen yang luar biasa, bisa diabadikan nanti, bisa untuk anak putu nanti biar nggih. Monggo Pak Purwono, Kenang-kenangan. pripun adidal Pak Purwono? Nggih, menika. Monggo ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para sederek, para bapak ibu ingkang sami lenggah mirsani ringgit wasucal nemong wekdal sakedap malah kepara nyuwun donga pangestunipun. Mbak Niken menika Mas Anggra kalian Mbak Wulan tuk rikala semanten nggadahi ujar menawi dipun paringi momongan badhe ngrawuhaken panjenengan. Pramila Titi Wanci menika nyuwun pitulungan Mas Anggra kalian Mbak Niken buka kupat luar monggo menika. Dipun asta rumiyin Mas Anggra kalian Mbak Niken. Para bapak ibu monggo kula panjenengan sedaya paring pandonga kanthi waosan Fatihah. Al-Fatihah. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Mas Lali. Mas Sigit Dalem Pak. nyuwun pangapunten kula nyuwun idi pangestu ugi nyuwun idi Nggih. dalu menika Mbak Niken paring pandonga nandharipun Mas Anggra monggo. Matur sembah nuwun kagem Mas Anggra, sampun nimbali kula kalian Mbak Wulan, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, mugi-mugi selamat donya akhirat, mugi-mugi sehat selalu panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi kagem adik sinten niki? Rasat. Yang ke 1 tahun pas nggih. Alhamdulillah mugi-mugi dados bocah sing soleh. Amin. Amin. Sampun matur suwun. Nggih matur nuwun Ki wali matul pandonganipun kitan, sedaya. Mbak. Yang wali matul kitan jenengan ucapne sekaligus Mas Alfiano. Mas Alfiano, nggih Mas Alfiano menjadi anak yang soleh berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Panjang umur sehat selalu. Amin. Yang penting pinter sekolahnya. Amin. Amin. Monggo mereka. Para bapak ibu ingkang sami mirsani ingkang sami rawuh, mugi-mugi sak sampunipun kabuka kupat luar sedaya ujub nandharipun Mas Anggra mugi kalis ing rubeda mawingking anggenipun gesang bebrayan tansah gemah ripah boten wonten reridu menapa-menapa. Amin. Allahumma amin. Matur nuwun pandonganipun. Monggo iki foto sesarengan ya Cahayu.
Pangapunten Pak MC, momen spesial monggo dipun abadikan mumpung keluarga besar Ibu Ratih dan Bapak Kahar dalu punika wonten pepanggung mengke saged nyanyi utawa joget bersama kalian keluarga. Wah. Monggo kula namung derek Pak Kahar, Bu Ratih kalian Mas Anggra, Mas Raka. Monggo kula mboten saged mboten wantun matur. Monggo mangke Kamera depan Mas berarti. 3 2 1. Oke, tambah lagi Mas. Ya. Dihitungi ping 100. Dihitung mundur ya. Oke, nggih. Iya. Siap, nggih. Aduh. Sampun? Wonten panyuwun Mas Yuda. Ada permintaan lagu mungkin biar joget bersama keluarga napa? Wonten Kusuma Wijaya. Oh. Lestari, Jalaning Tresno, Negara Angin, Puspitanala. Pak wakeh. Mbak Niken iki lembur langsung niki. Kedap. Nggih, sedaya sampun Momen spesial, lapangan saking momen kula spesial. nyuwun pamunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung datang Pak Sigit monggo. Nggih, pripun Bu? Oh, nggih. Matur nuwun Bu, sukses selalu Mas Anggra. Besok karo ngevlog saya diajak nek makan-makan ya. Mangan kok ngevloge. Nggih sukses. Enggak juga. Nggih sami-sami masyarakat sekalian. Oh niki permintaan dari Mas Anggra. Pripun Mas Anggra? Napa? Joget sedaya teng mriki? Loh, monggo ndak apa-apa. Mosok nggih? Boleh, Oh, saged angsal. Nggih. Mama. Mas teng mriki mawon Mas Raka. Mas Raka. Masyarakat di sini no Mas Raka. Nggih. Mas Raka. Teng mriki. Monggo Ibu teng inggil rumiyin, Ibu teng inggil rumiyin. Mama. Napa Mbak Rak? Mas. Oh Mas. Sisan Mas Raka badhe matur. Oh nggih. Monggo Mas Raka. Nggih. Nggih. Di Grimbi Pak kita ya men mboten sepi Pak. Papit kok malah jagongan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah. Yang saya hormati kedua orang tua saya, Eyang Ratih dan Mbah Kong, serta Mbah Nung dari Kudus, Ibu dari Kudus. Sembah bekti kula amargi kula riyen eling niki waktu Om Anggrang rawuhipun Gus Idam waktu wonten Rembang. Nggih, kunci rejeki, lancare rejeki niku saking restu kalih tiyang sepuh. Kalih Papa, Mama, kalih Mbah Nung sembah bekti kula. Terus selanjutnya untuk tamu undangan yang lain, untuk keluarga besar dari Tasman Muryati, kula ngucapaken sugeng rawuh kalih rencang-rencang sugeng rawuh. Nggih, terus wonten kathah rencang rasa saudara juga nggih dari Kalimantan Pangkalan Bun kemarin menemani Dek Wino sudah 1 minggu di Pati menemani sunat. Alhamdulillah matur sembah nuwun rawuhipun di Kota Pati, di Kota Rembang. Terus ada juga dari kawan-kawan, ada Pak Deni dari Lamongan, bahkan tadi dari Kediri ada rawuh, dari Nganjuk, dari Tulungagung, rencang-rencang Jawa Timuran dari Surabaya nggih kathah rawuh. Kula matur suwun rawuhipun nggih mugi-mugi mangke nek wangsul nggih mbot kondur mboten nonton malangan suatu napa pun. Amin. Salajengipun mohon doa restu untuk Ananda Vino. Semoga Ananda Vino menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berguna bagi bangsa, agama, lan negara. Amin. Amin. Setunggal malih Pak, wonten malih niki nyuwun sewu untuk kula matur suwun angsal sponsor dari Rokok 68. Nggih, dia Rokok 68 itu dari Pasuruan. Makanya rokokipun makai dibagike muslim nggih. Untuk rencang-rencang terus makai sisane nggih nek wonten sing kersa rokok nggih makai dibagike secukupe. Nggih. Nyuwun pangapunten rokok niku
mboten diparingi cukai karena pemasarannya wonten daerah Sumatera. Oke. Jadi untuk kalangan sendiri. Siap. Matur sembah nuwun untuk rokok 68 semoga lancar. Amin. Terus salajengipun setunggal malih dari gajah baru audio. Nggih kemarin dari Pak Arif matur sembah nuwun. Tiba-tiba niku dipasang nah mbusi kula pokoknya Mas niki kula pasang sak penerangane kabeh kula sak krune ampun dipikir pokoknya kula tak support sampai selesai. Matur sembah nuwun dan Pak Arif Luar biasa. Gajah audio. Nggih mekaten saking kula. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Mas Anggra? Sampun cekap. Sampun, oh iya. Nggih matur nuwun Sembah sanget. nuwun, Mbah nuwun sanget. Ibu nderekaken sehat seger waras panjang umur. Bahagia sayanipun nggih Mas. Nggih. Siap. Oh nggih. Hebat. Wah nggih. Coba kene sak mendel, Mbak Niken. Mbak Niken. Wis luar sing dadi nadare penjaripun Mas Anggra. Nggih, pun luar. Danyang wis ra nagih utang, wali ra nagih janji. Nggih. Wis luar. Amin. Wis kari nemu padang, kari nemu lancar rezekinipun keluarga besar panjenenganipun Ibu Ratih Bapak Kohar. Pak Kahar. Nggih Pak Kahar. Nggih, monggo Puspita Nalori napa Kusuma Wijaya nderek Mbak pelok nggih. dibawani Cak Yuda ya iso bawa, Nggih. Mondol ya iso bawa. Siap. Napa? Pamintaku. Mondol. Nimasitose. Terima kasih untuk konco-konco Cakraning Rat Fans Club CFC. CFC luar biasa. Dari Rembang, Mantap. dari Bojonegoro, Rawo. Nggih. Udus Mas Utomo. Udus. Nggih. Mas Utomo wis ora tau absen. Terus. Kali salam. Atut runtut tansah reruntungan. CFC hadir juga salam untuk Ina dari NS. Lebih Ina NS. NS kini kan Salindri. Oh, ele ra ketok ele. Oh jeneng asline lho Eka gitu Lina. Oh, klambi silian. Ing sarina sawe ngene Mbak Niken pilih Puspita Nalori napa Kusuma Wijaya nderek? Puspita. Puspita Nalori. Puspita kembang nolo ati, kembange ati. Kembange ati. Siap. datan ginggang sarambute Carna-carna susukna rasa dene bene-bene Ben saune. karepe ngono. Wis diomah ngomong nek suara rambut to. Datan ginggang sarambut. Ngono. Ora nganggo datan ginggang sarambut. Tok. Ngono. Sarambut tok kuwi lah. datan ginggang sarambut Alah. Orang gawe tok. dari Pak Egit nganggo Datan ginggang sarambut. Hup. Paham. Coba hup ora. datan ginggang sarambut Langsung ya Pak Anggo, nek gak malah muni hup engko. Lah iya. Apal aku karo mondol iki. hop Oh Kok isih ora ditajuk. iso lamun adoh caketing ati Nanan. yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu mak suarane. Pindo mimi hamintuna hayu nimas bareng
ana tepi wajib. Bener bisa wis bener. Saiki wis ora nganggo bek ya. Wis bener Pak saiki nggih. Wis apal kok. Apal. Sido asih Braya. Dhuwur ke. Raknol. Rik lu guru anda teko. Dang to. Situasi Braya. dan Braya. ngangel juara Brian Braya. Sing dimainke iki berane. Dadi berane iki diolor, ditakrek, ditolor. Ah ya apik behane. ngono lho Bang Braya. Angger tak peni rumuse sing nggo dolanan berane sukses. Heeh. Dikira gak kok guru jebule kok ngarep. Pos pitonolon iki. Oke. Pos pitanolo. Biasane pos pitonolon nek penari latare cilik ngene biasane. Hah? Penari latar cilik. Sapa? Mas ana. Lho, Oh anu ta? Mas Jagat ta? itu biasane. Oh Mas Jagat biasane nek Lah iya. Jare pengen foto karo Mbak Niken. Iki nganu iki sing anak kula nomor 3. Nggih. ayo Mas Jagat, Mas Jagat. Joget gak? Mas Jagat ayo. Ayo Mas Jagat. Isi Joget karo Lagune Puspitanolo ya. dampingi Mbak Niken. dampingi kok mriki lho kok Kene lho. kok isin ndak alah. Isinan bapake isinan anake yo isinan. Ya yuk. Salim karo Mbak Niken saya salim. Ya yuk. Foto. Foto rasane. Foto. Mbak Niken cantik ora? Mbak Niken cantik ora? Ngomong to. Madu mrene gat. Oh, foto sih. Oh. Asik. Oh, nganu urat cetok tak nih kok. Backlight. Kok kono. Oke. Iki Dek bilang Dek, alah pinter cah iki, pinter. Kelas piro Dek? Wes, oke. Yo, Puspitanolo, Mbak Niken sing joget jagat Cak Mondol, Cak Yudo. Oke. Bate jagat. Kowe bareng joget disawer Cak Mondol. Nah, disawer karo Cak Mandal. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ana dicepake. Duwe dina. Yo, Puspitanolo bersama Niken Salindri. Yo. Kusumo bulan lang prongto agawe sang seming nolo. Terima kasih Pak. Mas Gagat disawer, Mas Jagat.
Hebat. Lumayan iki Gat. Lumayan. Kok ora duwe isin to Gat? Bapak isinan kok kowe ora isinan ya. Nah, bapak lho cah isinan cilikane ya, Pak ya. Wis pantes. Apa, Mak? Instruktur senam. Jagat ah. Iya lho jagat pinter. Mbak Nika sakit lenggah rumiyin mimi dulu. Biar sindas-sindas cakra merah diseling sik. Sakit mimi. Enten mimi apa betul? Enten. Siap. Ada Mbak Putri, Mbak Melani, Mbak Lila. Anak yang soleh. Betul. Lagune. Cocok sesuai dengan Mas Vino, muga-muga dadi bocah Anak sing yang soleh. Berbakti kepada kedua orang tua nusa dan bangsa. Nggih, Mas Razat, nggih. Lagu adalah sebuah doa. Leres Pak Iki. Lagune alamate anak soleh. Soleh bapake Niken. Ya. Mayang Kara. Aduh. Ini Mbak Putri dari Ngawen Blora, Mbak Lila dari Loh Gede Sumber Rembang, Mbak Melani dari Gunung Sari, Kaliori. Wong kene ae kowe berarti. Nggih, satu kecamatan. Lagu adalah doa, ya kuwi alamate anak soleh nggih. Nah. Oke. Coba kayak apa semoga dengan lagu ini Mas Vino, Mas Raza dari bocah sing soleh berbakti pada kedua orang tuanya. Coba kayak apa? Yo.
Semoga dengan lagu ini doane wong tua kabeh padha terkabul. Amin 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 amin. Digarap Banyuwangen yo penak ya. Wah, wong kanca-kanca Cakrane Krat pancen nggih. Tolak ukur, Niku. Nggih matur nuwun. Nggih. Pak Cip kok nggih pareng lenggah sembah Pak nuwun, Cip, Pak Eko matur Pak nuwun. Kasmani komplit. Nggih. Sore wis Bambangan Cakil, Sasa sing joget dadi Herjuna. Wah. Iya ya. Coba Mbak Niken. Mbak Niken. Mengko selak jengkar ndak telat tiket pesawate ya Mbak Niken. Ya. Ben nembang dikayangke. Ya, dikatoke. Ono. Mau niki arep ning Jakarta kok kene kok arep ning Surabaya. Mamah Wiwin tak elingke kadoan sedak Semarang. Nggih no. Semarang. Sesuk Cak Mondo jare arep ning Jakarta. Nggih. Oh, mboten teng Jakarta to, Mas. Temu ndi? Malaysia. Menjalani hukuman gantung niku lho. Hukuman gantung. Ning nong. Mbak Niken ora dhewean dadi kancane Mbak Yosi ya. Mbak Yosi Dian Pratiwi nggih. Blitar Kota cilik kang kawentar. Edi Peni Gunung Keluk. Ayo Blitar. Peta berontak. Proklamator. Wah. Para penonton ingkang wonten pinggir dalan menawi boten ketinggal kirang marem saged mlebet. Saged mlebet, Bu. Monggo Enggak saged boten kursi, mlebet. boten napa-napa. Nggih, saged tumbas. Bebas. Bu. Monggo ingkang wonten Jawi saged tumbas tiket wonten pojokan mriku. Boten Dik, boten ditiket. Nembang berdua nggih Mbak Yosi. Mbak Yosi Dian Pratiwi bintangnya Cakraningrat Indonesia, suaranya yang menggelegar bagaikan Petir di siang hari. Nyamber ndase mondol. Nembang sing kepenak. Napa Pak Igit menika ingkang sesuai dengan Mbak Niken dan Mbak Yosi biar klub suaranya antara suara 1, suara 2 dan Mas Mondol suara kirik nanti. Yo ora to yo. Rakot awakmu. Rakot. Menika request terbanyak menika Banyuwangen. Disimak Pak Mayor Jenderal Marinir Bambang Sutrisno saking Jakarta. Oh nggih kesupen niki wau nggih pikantuk salam Pak Sigit saking panjenenganipun Bapak Yoga Mandira kang wonten Jakarta. Ampun lali Cak Yudo tanggal 26 tak teng Kediri. Nggih tengkarekan. Tanggal 17 teng alun-alun mengke. Alun-alun Ngawi. Nggih. Hari jadi Ngawi Cakraningrat bersama Cak Yudo. Niku rekome saking kula. Cak Yudo ning ora nggo mondol. Hari jadi Rembang kok ora layangan.